Pripun? Dandut halus ae. Oh ngaten. Dandut apa berarti lamat. umpama dijogeti semak kluget. Ya, klentuk, kluget, kluget ngaten. Ngerti-ngerti keturun ngono lho, Mbak. Ya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gane tresno. Ning nyatane sliramu ngarani ati tanku wis ra bisa ditambali. Mripate iki wis ra bisa tak kadhepke. Mergo weruh sliramu jejer dheweke. Andong tresno mungkar nafsu ning asmara. Lali aku njur nyanding wanita liya. Wis milingan tresnaku apa dheweke. Wis milingan dadi bojoku apa bojone. Pola beli manggawe kena ning rasa tresno sliramu ra bisa joko. Wis milingan tresnaku apa dheweke. Wis milingan dadi bojoku apa bojone. Pola beli manggawe kena ning rasa tresno sliramu ra bisa joko. Sesuwun enggal paringan eling marang kula marang kotan sanyanding. Ayam tentrem pangajet Ya, nyaduk halus. pola bali mbok aja larani Bariki sing muni kempul kendang kentrong geder tah karo gampang wis. Balungan meneng. Kendange dibanter. Wanita orang apa aku iki Ketuke dibanter. tresno ning nyatane sliramu
Terima kasih matur nuwun Mbak Kapita. Cih.